perkara pun. Kantok berkas pangustunipun panjenengan. Yen hales ing sami. Kanjeng sedaya pakaryanipun menika sampun rampung sida. Menawi ta panjenengan badhe sedaya boten wonten ing Kaya ngono Aji. Mergo ana rawuhe Kakang Maktub Ibrahim lan Kakang Wonosalam mendosa terus. Kakang Maktub Ibrahim Kakang Sukangguni. Yayi Sultan Patah Ngaturi kasugingan wonten Bintoro. tak tampa amung wae pangestune wong tuwa tanpa nasa. Kula tampi mugia ndadosaken karahayon wonten ing Kasultanan Bintoro. Sarene wonten rawuhipun Kakang Patih Wonosalam. Monggo diprayogakaken anggenipun lenggah. Wis akeh. Kakang Patih Wonosalam. Nun inggih dawuh tinimbalan Kanjeng Sultan. Kepiye kabul wusanane anggonira jaga ana ing tapel wates Kasultanan Bintoro. Kepareng matur Kanjeng Sultan. Sedaya rumentahipun Kanjeng Sultan Patah ingkang dipun sampiraken wonten ing bau kanan dalah kelikun supados jagi perbit wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Tuhunipun sedaya kula wau sampun kula tindakaken Kanjeng Sultan. Nanging emanipun Kanjeng Sultan, Emane kepiye, Kang? salebetipun kula jagi wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Kasaru wonten dhatengipun barisan Kanjeng Sultan. Barisan. Nun, Banjur barisan saka ngendi? sasampunipun caket saya caket. Jebol barisan kala wau para siswa saking Krendasawa lan Semarang. Banjur niate nyedaki ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Ancasipun badhe minggah wonten Pendhapi Agung Kasultanan Demak Bintoro. Saperlu namung badhe nanjahaken sepisan perkawis sedane Guru Agung Syekh Siti Jenar ndungkap kaping kalih namung pengen mangertosi alang ujure makome Syekh Siti Jenar. Sarene sedaya kala sampun dados pepunten. Dipun sarujuki dewanipun ulama lan ugi dipun tapak asmanipun Kanjeng Sultan Patah piyambak. Dumateng sinten kemawon kalebet kawula wonten ing Kasultanan Demak Bintoro saya-saya murid Syekh Siti Jenar boten dipun keparengaken mangertosi alang ujure makome Syekh Siti Jenar. Kados mekaten. Sak banjure apa ora kok wene pawangsulan? Boten kirang-kirang anggen kula caos pemut. Nanging boten mendho malah sansaya ndodho. Dadosaken cengkah pepuntonipun ngantos ndadeg sulaya. Campuh perang. Sedaya prajurit-prajurit saking Kasultanan Demak Bintoro ingkang kula irit boten kuwawi ntranggulangi kridane para siswanipun Syekh Siti Jenar ingkang dipun pandegani lontang. Pramila kapeksa kula unduraken kula ngeman menawi mangkenipun tambahipun pangorbanan Kanjeng. Prajurit ana ing Kasultanan Bintoro Demak padha kae. Terus Mendesak. istaten iki. Kakang Maktub Ibrahim. Yayi Sultan Menawi to wonten kedadosan kados pekat. Mbarang amukipun muridipun Syekh Siti Jenar. Lajeng sinten malih ingkang paring kedah kula tutup, Kang. Sultan aku bisa miwiti kudu bisa mungkasi. Mergo apa to sebabe murid Syekh Siti Jenar kaya dene lontang kok barang pamuk. Mergo aku perintah kabeh para santri supaya wara-wara patine Syekh Siti Jenar dadi asu belang luyang. Dadi ora mokal yen to murid-muride ora trima bakal munggah ana ing pendopo Demak Bintoro. Mula ing kene Sultan slira dalem ora usah melu-melu perkara iki. Wonosalam ya aja ngrewangi marang tumindakku lamun to ana lontang munggah ning pendopo barang pamuk aku tanggung jawab. Kados mekaten, Kakang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
salami kok aku arep diliwati dhewe. Sampean kepengin salaman. Lho kowe iki wong Islam, aku kiai kok ora mbok salami piye? Pengin salaman. Salaman Benjang mawon. kapan? Sok nak bar bodho kupat. Lontang Kanjeng Sultan. sakwise jeneng sira lumpuh Nggih. adoh saka Semarang unggah ana ing pendopo Kasultanan Demak Bintoro langka yen ora ana wigat Estunipun leres menapa ingkang dados pangandika panjenengan. Ngantos kula wani munggah wonten ing pendhapi Kasultanan Demak Bintoro. Miyak saguing nayaka praja ingkang sami marasiwa pancen wonten wigatos. banjur apa wigatine lho Jalaran dinten sak menika Semarang niku geger gemberewer-ewer. Semarang orek Kanjeng Sultan. apa ana kahanan banjir Mboten banjur gegirane Semarang estunipun gegeripun Semarang menika wonten sesambetanipun kalian Guru Agung Syekh Siti Jenar. Mila saking menika ngantos kula minggah wonten ing pendhapi Kasultanan Demak namung betahipun kula badhe nyocokaken kabar. kabar sing kepiye lho tak sing kok kono Menapa saestu menawi ing dinten sak menika Guru Agung Syekh Siti Jenar niku sedo Kanjeng Sultan. Lontang Nggih. dadi ana kawuranan pancen gurumu Syekh Siti Jenar kuwi tumekaring pati ana ing Kasultanan Bintoro Saestu menika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah, kabar ingkang angka kalih Kanjeng Sultan. Menapa leres sak sedanipun Guru Agung Syekh Siti Jenar jasatipun dados asu belang yungyang Kanjeng Sultan. Lontang Dawuh lamun to kabar kang kaping pindho bab jisime Guru Agung Syekh Siti Jenar dadi asu belang yuyang kuwi ana dewaning ulama kang bakal paring pawangsulan kados ngaten nggih. Kakang madhep Sultan, monggo sapetasipun kula pasrahaken dhumateng panjenengan bab pawangsulanipun yo aku njaluk panilah. kados sekali Lonan, Kanjeng Sunan Bonang ingkang minal minulya. Napa? bajake omongan kok Lah sing leres napa? Minulya. Nggih minulya. takonmu sajake mepetake karo Amiril Mukmin. Mboten ateges kula niku mepetaken niku mboten. Nanging pancen kabar ingkang kula tawi kados ngaten Kanjeng. Tak jawab, Kang. Ngaten matur nuwun. Sepisan wis dijawab dening Sultan. Nggih, Yen gurumu mati ana ing bumi Demak, nggih. dene dadi asu belangyuyang. Kuwi critane lak ngene. Nggih, Nalika jasate gumleta, nggih. sadurunge didusi, kuwi diwacakake kalimah thayyibah. Nggih. Ana sing astagfirullah, ana sing la ilaha illallah, Nggih. ana sing alhamdulillah. Sakuse kabeh para santri, oke 3000 santri lan kiai. Woi. 3000. 3000 santri. Kathah sanget. Dongakno karo gurumu Ngaten, nggih. supaya dosane di ngapura dening Gusti Allah. Nggih. Rampung donga sak temah jasate gurumu malih dadi asu belang yuyang. Saestu menika. Kanjeng Sunan Bonang. Menapa panjenengan niku nggih yakin lan percaya jengen wonten tiyang mati kok jasate dados asu belang yungyang. Nyatane kaya ngono kok. Dados sampean yakin lan percaya. Hakul yakin. Nanging nak kula kok mboten percaya. Dasare apa? Dasaripun sampun maton jalaran menapa
nalika Guru Agung Syekh Siti Jenar niku dereng seda, kula niku nate dipun wucal. Lah, anggenipun mucal menika wonten saklebetipun kitab suci Al-Qur'anul Karim ingkang ungelipun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah niku werdine napa? Kira-kira cocok kali pemanggih kula ta mboten? Masa murid Syekh Siti Jenar innalillahi wa inna ilaihi raji'un ora. Kula niku ngertos nanging cocok kali pemanggih kula napa mboten? Ngono. Ya ngene. Inna sak temene lillahi kedhi Cocok. Allah. Nggih. Wa inna Lan sak temen. lan sak temene ilaihi maring Allah rajiun gon bali. Cocok apa ora? Cocok. Ngeten iki nggih rada cocok. Sinasa brutal gratul ning cocok. Anyepe Dados cara jlentreh niku marang ingkang kumlip wonten ing alam donya. Lamun to Bali niku wangsul wonten ing astane Gusti Allah. Nah, Nah, niki kula nyuwun pirsa oleh sampean. takon apa meneh? Guru kula niku mati ning boten wangsul wonten astane Gusti Allah. Lho kok malih dadi asu belang yung-yang iki? Nah, perkara dosane gedene ora kena di ngapura dening Gusti. Iya, sampeyan iki nak ngendika sing sae. Jane dosane guru kula niku napa? Dosane yen kepengin ngerti. Nalika Sultan Patah ya Amirul Mukmin Nggih, perintah karo Punggawa Demak nggih, ketemu karo gurumu. nggih. Gurumu diperintah sowan ana ing Demak. Jawabe gurumu karo Punggawa Demak piye? Pripun? Syekh Siti Jenar ora ana sing ana ingsun. Ngoe ngaten. Bingung Punggawa Demak. Nggih. Yen ngono ya ingsun sowan ing Demak. Jawabe pripun? Ingsun ora ana sing ana Allah. Weh. Ngaku-ngaku Gusti Allah. Ngaten. Dados niku ingkang nyebabaken guru kula mati dados asu belang yung-yang. Nah. Panjenengan mestani menawi guru kula niku wani ngaku-ngaku dados Gusti Allah. Ngaten lho yi, estunipun ingkang lepat niku mboten guru kula. Lah sing luput sapa? Nanging panjenengan ingkang lepat anggenipun nafsiri. Manggon diluputku. Boten ateges Guru Agung Syekh Siti Jenar niku wani ngaku-ngaku Gusti Allah niku mboten. Gitu. Syekh Siti Jenar napa dene ingsun lan Allah niku estunipun boten saged pisah. Kados dene srengenge lan sorote, lombok lan pedese, bale lan longane. Saged dipun wastani manunggaling kawula lan Gusti ngelmu makrifat. Kawula niku sinten? Kita sedaya Gusti Allah Ta'ala ngaten lho iki. Nah, estunipun jeneng tembung Gusti Allah niku namung asma musama. Apa asmamu sama? Sampeyan boten mudeng. Asma niku cetha nak jeneng, musama sing jenengake ora ana menungso jenenge Gusti Allah, ya to? Lamun to ora ana menungso sing jeneng kira ngaten. Oh. Upamane donya iku ora Ora ana menungso ya ora ana Gusti Allah. sing ana kewan ya ora iso ngarani. Lho ngaten. Niku jlentreh kados Nah, ini ngaten. manut syariat Islam. Nggih. Ucapan kaya ngono iki kena diarani sirik. Sirik. Samar. Dosane gedhe. Gedhe Boten dosane. saged dipun ngapura. Nah. Nggih. Mboten napa-napa merga jeneng wong seneng, mboten kirang ing pangalembana, wong gedeng mboten kirang ing penyacar. Nanging kula tak nuwun pirsa nggih. Asu menggawe wong Islam niku najis lan karam ta mboten? Yen asune uripe halal. Nggih. Nanging munggo wong Islam Nggih. lamun to kesenggol karo umat Islam kuwi najis. Najis, Daginge dipangan. karam. Niku asu nggih. Nah, kula tak nyuwun pirsa. Saderengipun Guru Agung Syekh Siti Jenar dipun petak, niku dipun suceni tambah. Ya mesti ae.
dipun suceni. Senajan to wujute kuwi asu. Nggih. Wong awale kuwi menungso. Nggih. Ya tetep disuceni ta. Ngaten. Lumrahe nyuceni ki wong telu ta. Ah, dipangku tiyang 3. Sing sikil. Nggih. Ana sing bokong. Nggih. Ana sing ndak. Ya. Lho lah kuwi kok iso tumiba mangku ndase asu kan. Hah? Aku lho. Kok Sampean mangku ndase asu. ndase asu. Wah, nak ngaten sampean nggih cetha. Cetha apa? Sampean iki Sunan Najis, Sunan Karam. Lah kok iso? Lho, ngertos nak asu najis lan karam. Lho kok sampean pangku? Nak ngaten sampean Sunan Najis, Sunan Karam, mangku ndas asu. Nanging jobahku sing kena najis tak buak kanggo. Wih, Kulitku tak suceni. kuwatir nak Ambal kandilan. kaping 7. Kuwatir nak kandilan najis. Iya. Wah, nggih kula percaya kali sampean. Nanging kok upami sampean kula sumpah wani? Lho. Sumpah Nggih. wani atang. Saestu Wani. entosi sekedap nggih. Sik, Napa? kowe arep nyumpah kok mampir mlebune musala. Ya niku rak kantun kula. Monggo mriki. Mriki sampean. Atiku kok ora penak. Enggak. Sampean iki pun sepuh. Kok upami kula ujar-ujari niku nggih mboten Ora apik. pantes. Kula sepatani nggih saru. Nah, rening sampean kali kula niku sami-sami wong Islam. Lah patokane tiyang Islam niku napa? Quran. Kitab suci Al-Qur'an. Mila saking menika sampean badhe kula sumpah, kula tungkuli Al-Qur'an. Wah, ini tak mboten sampean. Sik, monggo sik. Pripun? Liyane Al-Qur'an apa ora ono? Nggih mboten saged kedah Al-Qur'an. Wah, ya ora wani. Niki buktekaken mbok pilih sampean niku mboten goro. Ora wani aku Kang. Mboten wani. Ora wani. Oh, nak ngaten sampean iki cetha. Sunan pangandikane anggere gablak cangkeme sampean. Balekke kursine. Mboten saged. Nggih. Kanjeng Sultan, Lontak. keparenga kula badhe nyuwun pirsa. Estunipun makome Guru Agung Syekh Siti Jenar niku wonten pundi? Sultan, aku sing jawab. Sampean. 8 dino. Sampean semayani 8 dina. 8 dino. Nggih, mboten napa-napa. Nanging kok dumugi 8 dinten sampean mboten nedahaken makome Guru Agung Syekh Siti Jenar. Sampean nak tindak Semarang sing ati-ati. Arep kok kapakno. Kula santet melembung wonten sampean. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sampean iki jare ngejak salaman. Assalamualaikum. Kakang Sunan kados pundi malih menawi to kahanan wonten ing Kasultanan Bintur Demak kados pekat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rama Sunan Kalijaga Sultan paring dawuh ngaturi kasugengan rawuhipun wonten ing Kasultanan Bintur Demak. entuk pamujimu swanku ora nemu alangan sawiji apa mung bektiku katur ngersa dalan. Kula tampi dawuh sami-sami. Sultan, nang kepareng aku nyuwun pirsa. Apa pendopo Kasultanan Bintoro Demak iki mau lagi wae ana tamu? Leres Rama Sunan. Bocah saka Semarang. Nani Layak. Nalika ketemu aku nyang pojok alun-alun.
tak takoni ora gelem wangsulan, ulate besengut mripate abang branang. Ana apa iki? Rama Sunan Kalijaga. Heeh. Lontang minggah wonten ing Kasultanan Bintoro. Namung nanjengaken bab sedane Gugung Siti Jenar. Oh. Lah banjur wangsulane wong Demak. Sekawit panjen kula paring pawangsulan bilih Gugung Siti Jenar sedo wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Iwon dene pakabaran ingkang dipun tampi jisime dados asu blangyang menika ingkang paring pawangsulan Kakang Makdumi kula. Bener, Rit. Pripun? Pancen lontang bareng pamuk ning pendopo. Ning ngamuke perkara gurune diwara-warakake patine dadi asu blangyang. Nggih. Lho ning pendopo iki sing diancam kok ora sultan. Ora patih ana salam. Lajeng Sing diancam ki mligi aku dhewe. ngancame lontang pripun? Perkarane yen aku ora bisa nuduhno makome tegese kuburane gurune. Tak semayani selapan dina. Kok isih ora percaya. Rampung selapan dina aku kok ora nuduhke arep diplantok silahku. Sing diancam Diti Sultan. Dudu Dudu ana salah. ya ora. Ning sampean. Aku. Selapan dina ora iso nuduhke makome Syekh Siti Jenar. Guluku diplantok. Soko. Lambemu. Wangger. Lah kaya ngeten iki. Aja nyalahke lontang. Nyalahno sapa? Lah wong cilik nganti wani karo wong gedhe, nek wong gedhe ora sing njalari ora bakal. Salah wong gedhe apa? Lho, kok mboten ngrumangsani. Lah perkara takon kuburan mawon kok disemayani. Lho sampeyan pun ngapusi lho. Sampeyan pun ngapusi wong Lemabang, Semarang lan liyane. Ngapusi. Nggih. Ngapusi bab apa? Apa ana tinone kok jisime Siti Jenar kok dadi asu blangyungnya sepisan angka kalih perkara kuburan sampean tutup-tutupi niki ngapusi jenenge. Ngapusi sepisan gak ra oleh. Arpa sepisan arpa bola-bali niku nggih tetep dosa. Mula nganti lontang wong cilik kok wani karo wong gedhe niki merga saka tumindake wong gedhe wonten dawuh salamatul insan fi kifdilisan slamete menungso kabeh iki saka lesan utawa saka tembunge mula mboten jeneng langka nek ana kawula wani karo ratune ana murid wani karo gurune ana anak wani karo bapake anak kleru nggone ngucap nah niki lho contone nang perkara kuburan mau kok ditutup-tutupi. Nah pripun? Bareng pungkasane tembungku. Tak pikir-pikir aku kok getun aku. Lah getune perkara napa? Getun karo kowe. Lho. Lah sambungane napa kalih kula? Lho, ya ora ngerti. Ngene iki piye. Wis gedhe tuwa kok ora ngerti. Cobi mangkandhake kula ben ngerti. Nalika kowe minggat saka Kabupaten Tuban, pegaweanmu apa? Senengane kok buka. Lho, tenan iku. Jajal, pegawean apa? Kula lakoni kula maling. Maling. Brandal, ngecu lan liya-liyane. Upamane ora ketemu karo Sunan Bonang, Nggih. ora ngarah kowe dadi kiai, ora ngarah kowe dadi dhewean ulama. Mula bareng tembungmu kowe ngewangi lontang, getun ya ta. Dadi perkara kula tilas maling. Tilas gento. Gento. Niku elek. Elek. Saelek-eleke tilas gento, tilas bajingan niku sih elek gurune gento, gurune bajingan. Angger bisa mangap. Lho nggih, ngerti nek gento bajingan kok dipek murid. Ngoten niku sing elek gentone napa gurune? Yo mesti gendone. Lah mboten saged. Nek mboten perlu nyuwun pirsa karo Kanjeng Sultan. Bener, Sultan. Karo Wonosalam. Menika Aku minterno bajingan mintra gento. Kok darane elek iku bener ora? Darane Murid iki gurune mawon. gento iki bener ora? murid kemawon sampun cetha bajingan gento. Lah gurune kados mafia menawi katon. Pripun? Ngono niku rak ngomong aja ning pendopo. Lah teng pundi? Ning omah dhewe karo aku. Torto.
maling brandal ngecu niku rumiyin. Sakniki pun leren, pun gelem nglakoni syariat Islam, pun gelem ibadah, tolabul ilmi, gelem ngaji. Ya, pun tobat taubatan nasuha, pun mboten bakal baleni. Sing cilaka niku nak santri kok leren. Wis ora gelem ngibadah niku lho ajeng dadi napa? Ya dadi bentuk. Lah nggih mulane niku. Sampeyan iki ora. Pripun? Nanging yen tak pikir-pikir iki bener omonganmu. Nah, Neng kowe ya kliru, tak mungguhi aku. salah kula manggon putih. Coba saben aku nganakno pengajian kumpule kabeh para murid Nggih. supaya ngumpul ana ing Kasunanan Bonang. Nggih. Nampa wejangan karo aku. Kabeh wis padha nganggo sandangan putih. Nanging kowe dhewe mak bedunduk. Kok terus nganggo sandangan ireng dhewe. Sampene Walah, lengarane kok mak bedunduk. ya iya, kowe karing guri kancane wis do dikir. Barang dhewe aku karing guri. Lah napa kula nganggo sandangan kaya ngeten iki salah? Ya ora kliru, ke nyimpang karo aku. Oh. Kula nganggo kaya ngeten iki mergo kula ngrumangsani lho. Kula ngrumangsani wali sing turase wong Jawa niki kula. Kula milih rupa ireng niki ngenten karepe. Karepe apa? Ireng niku rupa sing langgeng, rupa sing ora gampang miyur. Beda karo rupa putih. Niki lho. Gene. Lho umpama ketetesan mangsi abang, katut abang. Ketetesan mangsi ijo, katut ijo. Lah niki kena ketireng. Lho ketok. Beda karo nak ireng. Ya pitung sasi ra tak Nggih mulane niku. Pramila wonten dawuh innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amalikum walakin tanzuru ila qulubikum wa amalikum. Nalika awake dhewe besok mati niku Allah sing dikersani. Niku mboten bondo donyane, mboten sandangane, mboten rupa bagus utawa ayu utawa ala mboten. Walakin tanzuru ila qulubikum. Nanging kalbu wa amalikum lan amal kebecikane nalika urip teng alam donya. Sakniki apa gunane nganggo sandangan sarwa putih, ubel putih, jubah putih. Ha nek uripe ning alam donya niku kebak kadurakan. upamane aku ngrasani tanggane. Dosa niku mboten ento. Ya nek anjene aku ora entuk ngrasani tanggane, lambeku tak kasta. Lah nggih lah kaya ngono kok kepengin mlebu swarga. Mongko la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahatu. Ora bakal mlebu swarga sira yen ora dadi wong iman. Bener. Bisa diarani iman kuwi piye? Mergo gelem rukun karo tanggane. Lah nek ora gelem rukun nek isane mok nyatur karo ngrasani. Lah ning ajeng mlebu swarga, swargane sinten? Iya. Aku iki karo kowe iku angger ketemu kok di sini. Bantah aku mbok pasal terus. Lah nggih wong sampeyan ya ngono kok. Ngene, Pripun? lontan arep ngancam karo aku. Aku Nggih. radok silahku. Aku Terus? njaluk tulung. Jaluk tulung perkara napa? Mergo kowe ngerti jane pojokan alun-alun. Nggih. Kowe temonono kon bali ning Semarang. Lah nek lontang boten purun, Loh, ya kudu kowe meksa. lah mengke nek kula diwanani lontang. Ya kudu wani kowe dewan ulama kok. Kula kon gelut. Yo kari kowe. Masya Allah. Lho sampeyan iki lali napa pripun? Lho kula niki perangane ulama, kula mboten prajurit, kula mboten senopati. Lho kok kon gelut? Mongko padha-padha jamaah niki nek gelem gondelan marang dawuh Allah. Iku aja nganti padha padudon, bentak sirah, tundone mengko ten pinaten. Niki cilaka lho niki. Dadi nek kula kon merangi lontang kula wegah. Wis kok pikir. Sampun. Yen pancen kok pikir sing nemtokno aku. Nggih. Yen kowe mopo ora gelem tak perintah wong aku iki kalebu pengarepe Dewan Ulama. Nggih. Kowe tak singkirno saka Demak aja dadi Dewan Ulama. Kula dipecat, Tak pecat. mboten dadi anggota dewan. Bener. Alhamdulillah. Mangan nopo kowe? Sampeyan niki kok segone lho metu pirang-pirang niki wau. Lho kok mangan apa nih? Jangan tewel ana, daging ana. Duh,
Wis metu ta? Ampun iki mau. Ora gelem kandha karo aku. Sampeyan iki. Lah kula gelem mulih teng Tuban kula iso dadi bupati. Bupati. Lah kula anak bupati Tuban. Lah sing repot niku ora sampean. Aku gene. Lah nek dipecat kon Demak terus sampean ajeng teng pundi? Kowe ngerti ta ora? Enten apa? Pripatmu isih awas ora? Terus e Lah kuwi ana musolane kono. sampean lha niku musolan tiyang kok arep nuntut. Ndak ora entuk manggon. Ana piye kok kiai kok nurut-nurut? Ya 3 dina ngaleh neh, 3 dina ngaleh neh. Kula dipecat mboten dadi anggota dewan iki alhamdulillah sebab napa? Kula nak kesuwen dadi anggota dewan, dosa kula nggih kakean. Merga napa? Kancane do korupsi nak kula mboten melu korupsi kula melu digethingi. Sing apik malah digedhe. Alung dipecat lah kula niku. Mboten dipecat kula mengundurkan diri kok. Saestu. Wedi nak didhewe. Lah nggih mulane niku. Sultan, Promosi Kalijo. gandeng aku wis ora digangguke. Ana ing Bintoro Demak ora apa-apa. Mung wae nek ana tembungku sing keladuk, aku njaluk pangapura. Sematun iki kula Rama. Ampun ngantos panjenengan ngempet daging waras. Ora. Ora salam. Aku njaluk pamit. Aku ya dipamiti. Lho nggih ha, sampene guru kula. Nuwun pamit, Romo. Iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakak Sunan. Aja kuwatir. Isih ana jagung kanggo nyingkirno Ronald. Sinten malih? Jafar Sodik Sunan Kudus. Kakang ngono salam. Aja wedi kangelan tumuju ning Pati Kudus. Sunan Kudus Jafar Sodik kapiji minangka senopati ning Kasultanan Bintoro. Marang kita kewajiban. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sawetawis suara Monggo Sultan. Nono babar bisa. Yen to aku kudu nemoni lelakon sing kaya kuwi. Garwaku sing banget tak tresnani. Sinuwun Prabu Brawijaya ninggalake aku selawase. Saya Prabu ing Majapahit sing kudune aku kang boyong ora Kasultanan Demak. Nanging iki ora. Para aku dipapan iki ora ing Pati Kudus. Tenane karepe Mas Putu Jafar Sodik kuwi apa? Yang Ratu, kula aturi lenggah. Estunipun nika dipun penggalih menika menapa? Menawi panjenenganipun Eyang Ratu Ndorowati saksampunipun sumandha wonten ing Dupasung nggih Pati Kudus sampun sawetawis wedal nanging panjenengan nika tansah tawang-tawang tangis menapa kata dipun penggalih menapa anggenipun lados dumateng para santri lan pataya wonten ing Pati Kudus boten nuju prana penggalih panjenengan Eyang Ratu. Mas Putu Jafar Sodik. Nggih. Yen ngenani ngkone lelaki para patayat utawa santri ku ora ana sing ngeciwakake kalawan aku. Nggih. Nanti aku tawang-tawang tangis. Tak kira sliramu uga wis mangerteni. Mergo aku menggalihake kalawan garwaku Sinuwun Prabu Brawijaya. Oh, perkawis menika. Nggih, nggih. Kula mboten maido. Menawi Eyang Ratu Ndorowati tansah menggalihaken
ingkang garwa nggih Eyang Prabu Brawijaya nanging panjenengan ngantos miluh getih bebasan anggenipun nangis. Eyang Prabu Brawijaya mboten saged bali kados wingi uni jalaran sampun ginaris mbok menawi kapundhut dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kelangan dom kemawon jlimet anggenipun goleki napa malih kelangan bojo nanging sampun boten sampun nggih sampun ampun dipun penggalih. Yen perkara pancen bener kabeh atur nggih nanging sing dadi pitakoning batin Nggih. Kuwen Praja Majapahit sing kudune kaboyong nek Kasultanan Demak Bintoro. Nanging iki kok ora malah aku kapapanake nek Panti Kudus. Tenane karemu ya kok Mas. Oh, keng dadosaken penggalian saksampunipun Majapahit bubuh kedahipun Eyang Ratu kula boyong kula konduraken wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Nanging napa sebabipun kula papanaken wonten ing Panti Kudus. Atur nuwun kok Eyang Ratu. Piye nggih? Kula tresna dhumateng Eyang Ratu. Belum. Eyang Ratu Dwarawati sareng kula ngendika kados ngaten ing semu kados anglong ing penggalih. Kene ora. Kok bisa kowe ngandhaki yen kowe tresna kalawan Nggih. kamangka kowe iki kamperna putuku dhewe lho. Putu menika mung aran. Napa sebabipun kok kula tresna dhumateng Eyang Ratu? Bedahipun Majapahit. Kula dan dados senopati. Bedah Praja Gandaraja boyongane wanita boten sanes Eyang Ratu Dwarawati. Mila ngantos kok tresna dhumateng Eyang Ratu. Ateges dados putri boyongan boten ketang. Yuswanipun Eyang Ratu sampun anengahi menawi kok tasih Jaka Tumaruna nanging jeneng tiyang tresna menika boten mawas ukur. Ugi derajat pangkat manungsa. Umur menika boten saged kangge ukuran. Kang Batu panjenengan tresna apa tresna? Saged langgeng. Nek ngono kok siramu ora isin. Bisa wong para patayat uga santri lho kae lho. Nggih. Guruku Sunan Kudus. Arep nundut garwa wae kok kepek Eyang Edi. Gandeng wektu dina niki kula cedhak kalih panjenengan. Ngaji tak tutup, tak praeni. Para santri patayat kula kan muleh. Elah iya, Panti Kudus dina iki sepine. Langgih mila kula nyuwun kanthi sanget kersa Eyang Ratu kula pundhut garwa. Lho. Ora ya, ora nggih. Hah? Aku ora sanggup. Lah sebabe Lah piye? Aku wis tuwa kok duwe bojo nama aku ya, Pak. alah. Piye? Panjenengan iki tuwa-tuwane kapuk. Kok tua-tuane kapuk piye nggih? Dhuwur mabluk, Hah? ngisor isih gathuk. Aja ngono. Nggih, purun nggih. Ma. Lali. Ngono to Mas Jabar Sakti. Datan bisa lali
Krungu apa ora senggane Ribut. kae. Jo ngesuk-ngesuk. Aja mepet-mepet. Mepet. Ora entuk ngesuk, ora entuk mepet. Yen mepet, yen ngesuk kowe engko dosa. Mrajak saya sami Aku kok malah wedi lawan kowe. Babar bisa saya Eyang Ratu, kudu jabar son. kula rewangi bengak-bengok melang-melung kaya wong edan tinabuhan. Niku bot-bote kula niku tresna tulus lahir batin dumateng Eyang Ratu Dwarawati. Kula niku isin jadi tonton wong akeh. Sunan Lah isih kok bacotno wae. kalah karo buta. Yo iya. Lah nggih. Bareng aku nyawang budidayamu pengen duweni aku. Nggih. Aku percaya yen to gede banget tresnamu kalawan aku. Yo wis, ning kene tukul rasa welasku. Nggih. Tresnamu tak tong. Wis mantap. Hey. Ngendi kok awit mau. Ayo iya ning yo sabar. Oh, selak kula mboten betah. Aku saguh kok pek bojo. Nggih. Ning kene aku duweni pamudu. Menika sampun limpah. Pawesti dipun kersakaken dening priya anggadhahi bebana. Sing ana tambuhana, sing ora ana takonana. Waton ampun mudune lintang lan rembulan. Pamundhutku gampang kok. Napa? Aku gelem kok wayo. Lamun to aku kok wayo. Supi dipun ambali-bali. Aku gelem kok pek bojo. Sarate aku kudu mok wayo. Nuwun sewu. Gene. Menapa anggenipun ngendika kados ngaten sampun dipun penggalih kanthi tirtanipun kawiksan. Lara larung diwayah niku lara sewu dadi siji. Yen rina ditandingke rupa, yen bengi ditandingke rasa. Lah kok panyuwunipun kados ngaten. Ngene lho Ger Mas Nggih. Putu Japar Sodik. Gene apa pamundhutku kok aku kepengin kok wayo. Nggih. Mergo ning kene aku ngrumangsani. Aku simbahmu. Cara umur ya wis rada. Alah. Yen toh Simbah niku ra rene rene mendhuwur. Nah. Nek rene mengisor wong liya. Nek aku ngrumangsani wis tuwa, yen to kudu ngladeni Joko kaya kowe, aku ra wong-wong. Alah, kula glathuk-glathuk ya iso. Oh, potongan kaya kowe iki ora iso glathuk-glathuk. Saya-saya yen lagi peteng walah pola mesti kaya lah mula kuwi. Lah yen Dari metu komplit iku. apa? Apa meneh nek mendem ngono. Ketoke kok saru nek tak cetakno mergo sliramu kuwi sunat ngono lho, Gen. Gene apa aku melek diwayo? Diwayo kuwi ana sarepe. Upama esuk aku ngladeni kowe, bengi ngladeni neh aku lempok. Lah nek esuk aku ngladeni bengi ana sing ganteni, aku isih tetep waras. Ngoten. Nggih. Kula badhe nuruti nampa ingkang dipun kersakaken Eyang Ratu nanging kalian sinten? Aku pengen kok wayo. Perawan Galdawa Yo ora to, Ger. Trembes. Rebes salah kadoan. Lah pundi? Aku pengen kok wayo karo perawan semengit saka desa Gribik kang aran Melati Sari, ya. Perawan Bu saka Gribik jenenge Melati Sari. Ya. Liyane mboten. Liyane ya emoh. Kok wayo karo Tasemi karo Irnawati aku ya emoh.
Ngoten nggih. Nek mboten mati sari moh nggih. Mangeranti kanggo pungkuran. Mat. Temekon ning bibik. Muridku bibik teng suwe-suwan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kowe iki tak timbali kok malah linggih ngisor nyap. Adat lupianipun rak kula menawi wonten ing Panti Kudus niku rak kula nggih lenggah ngisor. Kowe rak biasane. Ning iki luar biasa. Kersane Ora kena lungguh ngisor. Sing perintah aku kowe kudu manut mergo apa? Kowe muridku. Kowe bodho tak pinterake biyen sapa kowe gento bajingan copet. Tak bilasi jiwamu dadi wong sing apik, dadi sunah. dados kula keng Lungguh dhuwur ana kursi nganggur ngono kok. nang kula wajri yo. Wedi karo sapa? Wedi yen kualap Ora, yo deleng-deleng to sing perintah ya. saestu. Heeh. Boten kualap. Ora. Sungguh. Amit lho nggih. Heeh. Bik. Nggih kula. Iki mau pancen aku utusan santri. Nggih. Teng supaya nimbali kowe jalaran pancen ana kawigaten. Wigatosipun ngenani menapa? Saiki lak ngene. Nggih. Kowe ra eling to? Brubuing Majapahit sing dadi senopati sapa, Bik? Boten wonten sanes Rama Jabar Sutik nggih Joko. Lah, sawising Majapahit brubuh, aku nggawa apa, Bik? Wonten tetembungan bedah praja Bandaraja boyongane putri. Iya, roh. Nggih. Iya. Ning emane, Bik. Emane, Bik. Napa? Atiku sedih. Lah kok susah niku perkawis Kok ora susah ki piye? nggih. Sawising aku mboyong Eyang Ratu Ndorowati saka Majapahit tak papanke ana ing Panti Kudus. Aku iki rak tresna. Wis sampun pas to sampean iki. Pas piye? Lho menawi to sampean iki tresna kalih eyang panjenengan Dwarawati niku rak sampun pas. Tresnanipun wayah kalian eyangipun. Ora kuwi sing tak karepake, Bik. Lho perkawis napa? Tresnaku marang Eyang Ratu iki sifat ajejodohan. Arep tak pek bojo. Sampean tresna badhe panjenengan pundhut garwa. Iya. Lah kersa napa mboten? Ora gelem kok, Bik. Aku dek mangkel. Wis pirang-pirang sasi. Mumpun mapan wonten ing Panti Kudus mumpun sawetawis dangu lho. Ora gelem. Jenengan boten saged nrimo. Ora. Ngoten niku napa? Dungane panjenengan kirang mandi wiridane. Ndak iya. Lah nyatane grimis. Ya. Kowe iki iso malah perkara udan kuwi aja dianggep alangan. Kalebu rejeki. Rejeki. Nggih. Aja udan kuwi aja dianggep alangan ning dekorasi alam. Niku nggih kalebu nugra. Lah sing antur tandakaken ingkang kagungan kersa niku adem ayem. Ben antur jagung, Nah. diulur ndang tukul, ndang panen. Sok nanggap keteprake trimo. Jenengan niku kok. Nah, mula kanthi kuwi bareng Eyang Ratu kuwi jawabe kaya ngene. Terus Bu. Aku gelem dipek bojo nanging njaluk diwayok. Ngono iku kok, Bik. Ora gregetno wong. Niku nggih mboten umum, Mas. Lah iya, ora umum kok. Umume wong wadon niku kersa dipun pundhut garwa. Niku menawi to nyuwuni bebono, Lah. wujudipun bondo. Lah, kuwi sing umum. Lamaran sing umum nyuwune PCE. Lah. Elek-eleke mobile Innova Ventura. Lah. Lho kok niki nyuwun diwayuh. Mula kuwi aku bingung. Kinten-kinten tesih wonten tunggale ta mboten kula tak nderek. Ora enek. Menawi enten Lah diwayuh sing njaluki kok, Bik. nyuwuni. Nyuwuni napa? Aku gelem diwayuh ning karo bocah remaja putri, bocah saka Ngubik, jenenge Melati Sari.
mustahil sampean iki. Mustahil. Kowe Sampeyan kok diomongi kok malah ampun gojek kalih kula to. Lah nganti kowe tak timbali iki mau aku kepengin takon. Lah panjenengan sagui napa mboten? Yo tak sagui. Cocok niku. Lah iya. Mulane aku ati nimbali karo kowe. Ning tak doi. Yang sepuhipun Melati Sari niku kedonyan lho. Kedonyan tiyang. Alah. Mergo wong sak sugih-sugih ning desa Gribek. Upama kedonyan. Nggih. Sapa sing ngluni donyane Sapar Sotik ya Sunan Kudus. Nggih. Ora enek to. Rokok sukun sinten sing gadah? Sunan Kudus. Jarum super, Sunan Kudus. jambu bol, Sunan Kudus. begenggean Gribek. Tak tutup. Tuh, alhamdulillah. Ya. Kula matur suwun mergo kula sampun rasuk agami. Nah, biyen wong kecil rese yo tak jarke. Gandeng saiki wis tobat, tak tutup. Niki para santri wonten ing Gribek tansaya ngrembug. Lah iya, tenan iki. Nggih. Wong saben omah niku umume rak damel musala niku RT damel musala. Yo niki saben omah damel musala. Nggih. Lumrahe sak RT mesti siji. Nggih. Utawa sak RW. Nggih. Lah saiki angger omah Angger griya niku enten musolane. Mergo seneng rasuk agami Islam. Kados tinggal dawa wonten niku. Panjenengan sagui saestu niku. iya. Enten. Tenan. Nggih. Mesti kowe tepung. Mesti manuk. Mboten trima. Mergo kowe wong Gribek. Mboten trima tepung. Lah Melati Sari kuwi mau anake sapa? Si Suto, si Naya, mesti kan kowe ngerti. Nggih. Lho, pengen ngertos. Iya. Aja cengenge sana. Anak kula. Hah? Anak kula. Napa Ora nek? percaya. Lah mboten percaya nggih pun wancen anak kula kok iso. Wong iki wong lanang kok manak. Walah nggih. Ancen kula nek manak nggih mlebu pratoli. Santoli. Lah iya. Anake sapa? Anak bojo kula sing kirim material ngoten lho. Nek sampean ampun gojek lho, sampean iki kok iso Iki tenan kok aku ora gojek. niki maremke ati kula. Ora ati iki tenan ora goroh. Neng kene mboten badhe ngasoraken asmada. Ora, tresna kuwi ora kena diukur derajat pangkat ya to. Nggih. Derajat pangkat bisa Bondo minggat, donya, bondo nggih. donya iso lunga. Nggih leres. Lah mula kanthi kuwi reh ning Melati Sari kuwi anakmu. Aku njaluk liyan ning atimu anakmu tak peke bojo. Kula ulungaken. Kanthi ati kula lila legawa kula ulungaken anak kula tangan papat. Omongan. Lah napa? Mbok ulung tangan papat. Tanganmu iku pira? Kalih. Lah kok papat? Lah bojo kula wong sing gadah tiyang kalih. Iya, Sampean iki kok ngejak. Neng Neng nggih ragati lho nggih. lho. Nek perlu ragat, iki tanggung aku, lagi bar panen mbakku. Sampean ampun melete gayane tuku mobile pedotan arek. Aja ngomong wong. Nggih mpun kula Sunan tuku saestu. mobil pedutan omongan. Lah napa? Yo cash. Gas neng BPKB ini di sekolahno. Masih ya. Gojek sawet. Iya ora apa-apa. Kersanipun nambahin nom. Nah, cocok. Menawi ngaten kepareng kula badhe nyuwun pamit. Badhe ngabari kalih anak lan bojo kula. Ngono. Kersanipun dipun rame-rame. Sak kowe bali Nggih. mampir ning Pantiarto. Njikok dhuwit sing urung guntingan. Saestu. Urung guntingan apa urung dibayar ngoten. Urung guntingan. Jenengan Nek iki- kowe ora trimo urung guntingan, Nggih. tak kon njikok aja kok 10, 20, 30, 50 napa? pintalan. Sampean. Bongkok kaya mbako iki lho. Menawi ngaten kepareng kula nyuwun pamit. Ayo, no. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sareng. Wah, kelakon. Iki aku kelakon. Duwe bojo Eyang Ratu, aku iso mujuti mayoh karo Melati Sari. Muga-muga bisa kelakon aku di bojo Eyang Ratu Ndwarawati.